jangan mriki. Ngene iki lho getingku iki ngene iki lho getingku ngene iki lho. Wong kondang nek kaken gendaan ya ngene iki lho. Nganti iki anake sapa no bingung. Kengokeke kok. Etan kulon do anu dadi ratani. Niki anak jengandika Adi Guru. Lho. Ulun Mboya Darbil Putra Wanara. Ngiriyen. Jenengmu sapa mau tek ketek? Ih. Kula pun Maruti. Inggih pun Senggono. Ibumu jenenge sapa lan saka kendi? Mijil saking pertapan Ngagrastina. Asesilih Dewi Anjani ingkang samangke sampun dados jangkeping widodari. Sing ngupakara murid dewasamu sapa Wanara? Tanah sanes namung Sang Hyang Pukulun Bathara Bayu inggih Sang Hyang Maruta. Cetonge glakan tanpa warana niki putra panjenengan Adi Guru. Aduh anakku Senggono. Wah